Koyok ini lho. Awas, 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 awas. Weh, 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 weh. Arep nang menonton ke pinggir, pinggir. Arep nang ndi iki? Gocel gak oleh metu iki lho. Wah, nek gocel rapet kaya ngono iku. Kaya pelukan teletabis lho, Lur. Tingki wingki ngono lho, Lur. Lah iki kaya arepe ngelu arepe turu ngono lho, Lur. Lho tak kayane jaranane kaya kalap. Kaya arepe ngantuk ngono. La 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 la. Layu kaya ngono. Ibrit wis. Penang di gini jaranane. Oh. Oh, gak oleh karo tawangi kongkon mandek sik iku. Oh. Ayo, sing tenang. Balik nang kalangan. Kaya ngono Lur, delokna Lur. Wes, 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 wes. Weh, weh, lonto Lur. Oh, Allah dekel sembunyi nek kene wit-wit gedang. Weh, weh, mlayu Lur. Diuber iki Lur. Weh, weh, weh. Wes. Wes. Jaranane wes. Weh, betul, betul. Nah. Oh, ya udah kayak gini loh. Anu sopati iki Lur. Nah, iki lha apa iki? Oh, dibisiki. Ayo tenang-tenang, balik, balik. Oh, semburat kabeh iki weh. Hai. Pulang dia diuber bocilnya diuber ini. Wah, bocilnya lemes. Wah, jelek ayo kasih. Weh, deh gak bisa nguber Lur, larangan keluar sampe lucu Lur weh. Boleh lah unforgettable buntute jarane iki Lur. Wis mari nguber bocil sampe dhek dhewe. Terengak ngaku pun ya kaya ngono Lur. Sampe kaya menggos-menggos ya wis ngene iki lho. Kuwi wong lho empon Lur. Ngene wit-witan godang. Berbuat lagi wis. Asik. Kan bubur kan Lur, delokna Lur. Kekeselan sampe glempo iki, Lur. Carane ngos-ngosan iki. Gara-gara nguber bocil iki.
Celengnya adus. Lah iki lur. Lah, celenge lur. Celenge kepanasan lur. Dek jauh lumpur lur. Tapi gak ono lumpur, jadi dek rada muring lur. Nah iki karo kanca-kancane dibiorno banyu lemahe. Cek napa? Cekno lemahe kok empuk lur. Dadi iso kaya lumpur ngono lur. Dadi lek munggo celenge iku kepingin gulung-gulung, dadi iso adem ngono lho lur. Dadi gak kasar, dadi ben enak ngono lho lek wae gawe gulung-gulung. Tapi ya lucu lur, ya engko lek wae gulung-gulung jenenge lemah kayak banyu ya dadi ledok ta lur. Lho deloken po kanca-kancaku. Iki lemah tambahan lemah. Weh, lah celenge ya tuwa mbah seneng. Kayak banyu tambah wake ya tambah seneng. Semakin akeh ledoke leng ya semakin seneng lur. Weh kan deloken ta lur. Mereka kan diadusi lur kaya ngono iku lur. Lek wayahe adus ndek ledokan lho tambah seneng. Tapi sampean ngerti ya tujuane mereka iku lek wayahe ledokan. Adus ndek ledokan kaya ngene lho sowan nang minta ampun lho. Mereka iku lho njaluk dikeki ledok di tengah dalan kaya ngene dadi sawerune minta ampun. Kalau otomatis pelak kanca-kancane ya semburat ta lur. Ya iki nuruti lur. Unike lek kaya ngene lek wayahe baru kok dilelet-lelet nang wong yo. Lucu lek ngomong mlayu-mlayu kabeh. Pola lur lho. Mlayu-mlayu kabeh lur. Tuwa telet nang kaya ngono iku lur. Wis. Wayahe kaya ngene wis sampean delok rupane kuwi dadi rupane celeng iki rupa apa iki. Sampean delok iki lho mlakune lho. Ron, waduh raine sak awake wedok kabeh kok ngono. Iki wong-wong mesti mlayu kabeh lho. Lah kaya ngene lho lur, lek wong-wong ayu wae ditelet kaya ngene ya wegah ta lur. Lah, wong-wong mulai wis jogo-jogo wis mulai mlayu lah kan. Ya, penontonnya awas. Aduh, lele kayak ngono wis lur. Wis jarane jan celeng iklan paune iki waduh. Gawe bodong pisan wis aneh-aneh dadi wayu ngono celenge. Ya. Coba ngene lho wae delok dhewe ngene lah lucu ta lho. Sampeyan ngekong delok jalanan ngene. Aku wis sampe ngekong kaya ngono. Lah iki lho. Celeng loro nih. Wis delok kancane ledokan. Pun yo ledokan lho. Sampeyan delok muter-muter kaya ngono. Wis delok wis telet-telet nang ngene. Senenge minta ampun lur. Nelet mau kayak ngene lur. Seger. Lho anta lur. Wah. Waduh. Lah iki wis mlayu muter meneh. Kalangan wis tambah dilas. Wis ngerti. Colot. Ayo wis kaya ngene ayo. Sapa sing wani nyedhek ndek celeng sing rupane ireng kaya ngene? Kok apa ngene kane kol. Ayo lur. Guys, penonton semburat. Awas oleh orang melbu ada tempatnya lur. Semua awasi nanggi lur. Dan. Metu balik meneh.
Sep. Wes, legur meneh. Ayo tangi-tangi. Ayo. Celeng itu 2 3 4. Tuh 2 3 4. Waduh, baris tenan. Lho niku laopo iku pokoke dikeki goni iku. Wes. Ha iki. Arepe. Oh. Arepe ndekek celeng iki. Ning ngarepe panggung iki muter-muter sik dek. Muter-muter ya ngerti lah dikongkon dekek ya meskipun kalap ngene iki ya ngerti lho lur ya dikongkon lho ya ngerti heran aku hei lao apa hei kepo iyo asik dekek ayo cepat balik kayak no gak kesel olahraga sih sip sirai barang umek-umek pinggangi yes ben gak lorong yes enak balik ayo iki muter-muter ayo carane nih wis murah kabeh iku sing mburi iku yes hai kok mburi cek hai kudu muter-muter iki muter-muter iki carane nih lah rumput Jepang lucu lur ya apa bayang nama iki lah mau delok iki lucu pol lur udah jaranan iki yo ngene lur lek wae akhir-akhir iku lur yo wes lucu jan dadi kene iki mari tekan-tekan sing di awal lur glona lur koyo ngene mari tekan-tekan di awal lek wae jaranan iki lucu nih minta ampun koyo ngene iki lur yo iki lho perbedaannya antara bandengan mbek jaranan kabeh ku punya seni sendiri-sendiri lho dadi padha apike lur ya nah lek wae jaranan ngene iki lucune nek buri-buri koyo ngene iki lur sampean delok ta iku gawe celana goni lho taleni ambek rumput Jepang ya wis lur ya tak kira cukup saene ae aku di kampung Wareng karo jaranan Anusapati. Ketemu meneh di lain kesempatan, lain suasana lur. Di budaya Jawa iki lur ya. Muga-muga kabeh-kabeh sehat kabeh lur. Salam budaya. Rahayu, rahayu, rahayu.